terus bar kuwi maido kasana kumpul tenan. Kalau wau dipun aturaken kalih bapa sinten? Bapa Kiai Haji Imam Sadeli. Oh, barenganku berarti. Kok barenganmu lho? Pak Sadeli ta? Pak Sadeli barengan pelem pelem? Iya. Aku barengan. Barengan apa? Mondok. Oh, sak pondok to? Oh, iya iya, wis badale. Nang pondok ndi to? Eh? Nang pondok ndi? Aku lali tebu kobong pondi kali. Anak iki tebu ireng juntang. Lah, mengek kobong terus ireng to sak. Heeh. Oke. Monggo keluarga saking Lamongan, Bapak Ibu langsung antri mriki nggih. Foto kersane wonten kenang-kenangan. Sinambi foto keluarga saking Lamongan menika ditimbali Kang Mas Kampret. Lha, nganu ditimbali? Ditimbali. Ya nganggo musik to. Nganggo musik. Iya no. Nganggo jedor apa musik, Pret? Musik. Oh iya, iki mergo wonten Yusan. Yusan. Penyanyine ya komplit loro. Komplit loro. Ditimbali, ayo Pret Kampret. Majorene iki nganggo separa to apa? Iya. Terserah ini Apollo apa cat spot spot kok seporot oh spot oh iya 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 anu ini wongnya macae kaya Pak Sadeli kok oh. Hei hop seketap kok mau stop itu yo gak sesuai wah kopian gitu kopian kok ya ayo terus no terus aku tak sembungi gini ya iya iya monggo musik urung musiknya urung musiknya urung untuk menyambut Bapak Kiai Kampret kita sambut kehadirannya Pak Kiai Kampret monggo cok Ibu meniko Bapak Asuh Kampret Ajak Rono La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Lukinya apa? Eh? Oh, kler wong mati to. Lah iki macakmu nganggo besek pindang biring kok ndhuure kok. Kopiah. Iki kopiah. Kopiah iki dawa. Lah iki mos sakmene iki lho rumah sammu apa butak apa piye iki, he? Kopiahe mbok sing apik. Malah kaya delaman setlika ngono kok. Ayo memberi sambutan sing macak apik kan sampean. Salam sing apik. Lamongan ini terkenal. Ora usah mik, Mas, gak apa-apa wis diluk kok ya. Anu wae to mboten usah paringi mik. Kon pun simpen mawon mungkin nek pedhot. Hei, ya. Nggih, monggo sampean sambutan sik ya. Nggih. Kok nek bar sambutan aku mau kan wis. Wis mik Mas Woto. Tenten sing macak kiai kok. Kiko soale tamune menika pangombyonge saking Lamongan. Lamongan Cangru. Cangru. Wis kulino rono ya? Wis. Wis tau rono. Cangru iki Lamongan sendi ta, Bro? Nah, sisih donya iki kok sok mbok ganggu. Aku ape salam. Salam dong salam aku gak mau takok. Wis tutup. Kowe cara meneh wis enek ping telu rono. Eh, Bu Cangru iki wis tau ping telu cara meneh. Telu ning Kecamatan Kali Tengah. Oh, iya. Aku sesuk mik to. Iya, iya. Mereka sebentar kampret. Kampret soalnya macai Pak Yai kok. Monggo keluarga derek foto dipunlajengaken kalian derek mirengaken mereka sebentar satu anu kadang Kiai Kampret. Monggo Mas Kampret. Ah, saiki. Sesuk ngenteni terop dibongkar ya. Iki soalnya acarane ora suwe-suwe. Ora suwe. Suwe-suwe tapi bobol ki awake dhewe engko ya gak penak. Katane wis dik kesempatan sambutan dan dadi sambutan ora usah nunda-nunda. Tung. Ya. Yo. Jer Basuki mawa biyo Mas Kampret. Tegese iki piye? Kabeh-kabeh nek pengin dadi apik kudu ora wedi ragat. Oh iya. Terus enak. Lho iki nyapa to? Ngene iki lho, enek kiai setruk ya nek ngene iki mbok ganggu terus. Oh, alah ngaji ra tau kok dadi kiai. Aku kan tapi alibata hafal.
Alif Batak. Alif Batak. Jajal. Alif Batak. Ngapal terus e. Loh, aku ngomong piye? Aku apal Alif Batak. Lah iya aku wis ngomong kok. Al- Alif Batak. Mau alibat tak Yasin ne apal kok. Masa apal tenan. Lha Yasin. Piye Yasin? Yasin. Ngger kuwi ta? Lah aku mang ngomong piye? Yasin. Lah iya ra ya wis. Gambok dawakno. Lho sing lho kok ya malah nek dawanan. Wis meneng ae kabeh. Oke. Okay. Dipersani para pocangro. Nggih. Anu rada dibanterke. Banter sak pira? Ya sak ndelunteng ya. Oh iya. Kok nyerot entek ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yuh, yuh, iki mari jantungan aku. Iki yang ngrusoi kok ya. Diterusne, diterusne. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iya kana kowe iki malah kaya cah TPA mah sambutane mau teko Fatihah Pak Pak nggih Pak nderekaken Pak njaluk dhuwit Pak sikut rumah sammu kalau diawe kalau Pak boten Pak enggak tekno kampret to Pak kowe arep njaluk dhuwit ngisi-ngisini wong kowe arep njaluk dhuwit piro 50 ngono iki ya ora cukup ya 100 lah wong loro kok ya padha dremise nggih iya nggih niki saged rawuh wonten dalemipun Pak Pak sapa Pak sapa tak kok kono lho sing catetan Pak Harto Pak Harto jenengan pun ngertos napa dereng Pak Harto sing bundi dereng dereng mulane ora ngerti kita kok ora kok ning jero mangan saenehe oke wis entek pirang-pirang toples Pak sing digawe kok ora ngerti lho wah jenengan sing digawe sapa Pak Harto sampean ora ngerti urung sampean Pak Harto kok urung ngerti. Nah, bocah iki mesti ngerti iki. Ya urung no, Pak Harto sing ndi kok. Lho kok ya padha ae. Menika Pak Harto ingkang lenggah wonten nika. Niku Pak Harto. Pak Harto. Kuwi ingkang kagungan kersa ya sing duwe kajat. Sing duwe kajat. Didongakne Mas Kampret. Dongakne piye, Lek? Lho, dongakne mantene. Ya. Nang kene awake dhewe iki kabeh kok dongakne mantene. Nah. Menika Mbak Miran Novianti kalian Mas Arvin Mahbudi dadosa keluarga ingkang bahagia mulya guyub rukun ayam tentrem ya kuwi keluarga sing sakinah mawadah warahmah amin nggih niki kangge ngancaken anu acara ya acara nyepetno nah acara ditimbali sing kono iya ditimbali oh nggih Gorene kaya dumase gorene. Pengumuman Bapak dumase gorene. Sun Yahya. Lho. Anu ampun madang riyen nggih. Nggih. Wong mergawe kok mangan sik. Rumah samu dumase gorene sik. Terus? Lagi ben rene sik. Lah kudune dumas rene iki yo nganggo sepot. Iya to. Wong enek iki. Aduh. Apa? Kowe iki. Si loro telu wolu majurene nduk. Mas yuk majurene. Anu parane Mas Apret, parane Pret. Parane. Oh nek ora mbok parane ra gemoro. Parane no. Pada ayo dicengar ini ayo kabeh majur ini kabeh dicak majur ini selana keri magelone keri Mas Samret Magolane kari. Iya, yo melu kabeh papan. Wah. Wow. Hey. Ayo
wong-wong. Mohon perhatian kepada saudara Sun Yahya. Wah, sajak bawa siar nih. Dimohon untuk maju ke depan karena nanti akan menyerahkan hadiah berupa piyama ya. Piyama, piyama baju tidur. Piyagam sing hadiah biasane lomba. Ki loro-loro ta ya? Barise sing apik, sing koyo mau sing cewek ngarep lanange kuwi. Sing cilik sik maju rene. Kira Dok, maju Dok. Nah. Suasanane penak yo Dok ya. Ya, kono. Penak ngene kono foto kene. Ah iya. Maksud e ki ana gone dhewe-dhewe. Tur sotenge ya loro. Loro. Sekarayu kok. Ah iya ta kok ya. Iki jaluk sisi kaya loro kok ya. Iya. Hah? Sekar jaluk sisi kaya loro. Cucuke. Iya. Aja. Masa ta? Ora iki maksude cucuke iki lho. Oh iya, laterane syutinge. Hmm? Sutinge. Sutinge iki pesenane 5 jane kok sing telu urung teko. Ngantek subuh iki engko. Iki tak celuk sapa to iki? Lha mbuh kok tangane utang-atong. Iki penyanyine dadi jupuk, iki ben dadi mbok-mbokane bocah-bocah iki lho. Okay. Dadi pake, dadi pake. Pake. Aku pake. Pake. Ono? Aku pembantu aku. Ha iya. Aku ngiwangi. Iya, ngiwangi. Ki mau bar Mbak sing diarah sing kene. Ya, terus sing terus gentenan siji ne. Monggo, Mbak. Ya, iya, sing kuwi Gudi kuwi. Wewe apa penyanyi kok? Ayo Mbak, lek. Buri serowo. Oh, tak tapuk lambemu malah. Ijol kayak kampret. Hati-hati. Ngapa? Tiga status bongkoh minggu. Ya. Wangis Cina. Cina apa kuwi aku ora roh. Mas. Dalem. Ngadeg to, Mas? Tak kira aku. Sing ndi ta? Iki lho Mas Kamret tak ngon ngadeg. Lho iki asline ketoke jenguk ngono ta? Iya. Tapi asline wis ngadeg ya ta? Wis roh. Aku kaya roh enek sing bergerak. Lambe kok kaya ya, nyanyi karo kono lho. Iya, ya. Iki mboten ditangleti riyen iki, Mas. Alah ditakok iki baris sok apan. Oh, ngono ya wis. Lah kono arep dobel-dobel lah makane ya. Sing arep dobel ya sapa? Sampean. Ngamuk. Lah arep apa? Arep pindah kok. Nek padha wae, Mas. Uga ngiki maksudnya suasana kan rodok sumu. Mesane niko saking Lamongan nggih kala wau pun rawuh jam 09.30 Pak nggih. Angge mesak ning ngono lho ngringkes wektu awake dhewe iki kok ora diselahno wong ngono lho. Dadi iki nek wis bubar kabeh iki kene arep pindah ngono lho Mas. Ya kene iki. Ya iki melok ae ora iso ngomong iki dhewe. Aku ya mbuh. Ora apa-apa ora iso ngomong laris kok. Ngono ya. Eh PPN-mu nanti to Mas kok mendino iso main terus iki? Tak kok kliru. Ayo ayo nyanyi. Nyanyi duet kayak kono ya. Oke, okay, A. Lagunya apa? Terserah aku apa-apa iso, deh. Mana? Gayamu. Ya iya, deh. Lah iki multi talenta loh, Mas iki, Mas. Apa? Multi talenta. Apa kuwi? Serba bisa. Oh, maksudnya iso nyanyi? Iso. Daud? Iso. Mak Damen? Iso. Nyopet maling? Walah iso terus kan tak kirim lorine. Kok ngger. Berarti aku bose nomal. Yuk, nyanyi. Ya. Ya joget Pak Bro. Yeah.
Cok bisa nih kok. Hei Rene. Rene se. Ini kan siji walu. Pret kampret. Rene ini siji nih ya. Nah, melebu dek. Ayo melebat ganti baju ya. Oke. Loro. Nanten je. Mas Kampret. Aku suwi ra petuk sampean kok. Piye, Mas? Karo Pak Sun, Mas Ali, sampean biara iki wis meh pendake mbonggo bisa. Kok lambemu iki kok pendake iki lho. Tak maksud iki pendak ulan iki lho, ngono lho. Ngono.